Wis gocekan kotak lho, gong sake. Rumangsamu ngene iki gaya. Ora iki, megah-megah iki. Guyu. Ana wong tuwa disiksa ora dibelani malah diguyu. Aku karo njaluk ki beda, kan sampean kan tak anggap mbah. Dadi mbah ki kudu nyangoni putune. Arep nang mbah ki ana step by step, ana bapake sik. Mbah Anom lah wis nyangoni. Bapake urung. Oh, Mas Bayu. Mas Bayu mendina wis nyangoni. Apa? Pak Bagong urung. Mbah Anom. Mbah Anom wis nate. Bareng ada Pak Bagong urung yo delokke dhuwur. Piye? Aku to? Heeh. Kirim rekening nduk jaman saiki kok diwenehi lung saru dinulu. Kiris ya, Pak. Kiris ra masalah. Ayo kirim ono kirik. Lagi ping 3 ta? Anu kok. Donya ki hitungan mung ping 3 ya. Terus yen ping 4 ki keladuk wani kurang duga. Ternyata nggih. Apa wae sapa wae. Heeh. Angger jeneng karo wedokan kok lulut. Kok lulut? Aku polah kaya ngono lho. Lagi ndai bareng iki ya gur ngene iki lho. Lho. Ya manut. Namanya juga wanita kan harus lembut. Nah. Kalau semua itu ada porsinya sendiri-sendiri. Kalau laki-laki kan dia kasar lek. Wong wedok ki lembut ngono lho. Sing ngomong sapa? Saiki laki-laki lembut tuh akeh kok. Oh, ora jaminan yen sing lembut ki wanita ora jaminan. Lah aku lek pomo kon joget kaya sampean sing awal mau to rada kasar ngono kae ya ki. Omahmu ki ngendi? Kediri. Kediri ki cedhak Tulungagung ra? Iki ciri khas Tulungagung. Apa? Serampatan ngene iki. Kok serempetan? Siapa sing serempetan? Serampat. Kok serampat? Dek Bayu serampat. Iya, iya. Wis gocekan kotak lho, gong sake. Rumangsamu ngene iki gaya. Ora iki, megah-megah iki.
guyu. Ana wong tua disiksa ora dibelani malah diguyu. Ora kok nyiksa, niku sampean joget iki dienggo conto niket. Iya. Ya ra, Nduk. Nggih, betul. Kudune sampean contohnya baik harus profesional. Lek joget kudune mau luwih lincah. Kan master Gareng Ngene, Nusantara. Nih. Yen arep lincah kepiye wong nggone sempit. Ah yen ki yoga ki kon mulih kabeh aku iso joget lincah. Malah nggo gulung. Ujarane blek lho priwono. Ya ora kabeh ki ditepake karo papan panggonane. Ning sak ora-orane pirsawan padha nekseni yen putuku nikan iku ora mung nggon olah swara. Olah beksa Ya nggih. olah beksa. Niki sing diarani paket komplit Pak Ayu. Ngabehi ya ngono kuwi. Ya ayu pawaan becik swara apik tur ana daya tarik. Ngene iki lho taklem kok ngene ra tau ngetoke rokok sak. Wis komplit. Syaratnya wis komplit. Guna, swara, bondo, rupa. Pasrah jiwa raga. Rak kowe. Lha nggih. Ngene iki lho. Kuwi wis komplit syaratnya putuku le dadi. Guna niku karepe pripun? Anu, Kagunane mumpuni gending apa wae ngerti, tembung apa wae apal, tembang apa wae mudeng. Oh nggih. Terus Guna kagunan. Lah kuwi syaratnya kudu sering latihan Nggih. gegagen. Nggih. terus suara. Swara nyatane putuku iso ngolah swara iki swara weteng, swara ngulu, swara dada, swara tutuk kuwi iso ngolah. Ya bisa ngolah kuwi nek nywara wadine yen cilik bisa bening, gedhe bisa arum kaya putuku kuwi. Nggih leres. Terus bondo. Bondo ki sandangan. Agemane putuku ya iso ora nguciwani, ya njawani. Ya ora ninggal marang tata kramane wong sing nganggo Kebaya. ya. Nggih. Terus rupa. Rupa ki wujud kuwi wis padha nekseni kabeh. Oh pun niki pun Kaya widodari ngejawantah. yen cara Semarangane kemlawuh. Apa itu kemlawuh? Sawan wanci sewanci iki nyenengke ngono lho. Nek sing nyawang ora kira. Ora kek Neng anu kok Gong, terlepas saka ayu lan ora, ternyata percaya diri kuwi penting kok Gong. Iya. Nggih ta, Mo? Dadi wong nek wis tampil percaya diri ki ora sandadak dicelorengi, ora sandadak dipupuri. Kuwi percaya dirine ketok kaya genduk niken ora kakean Aku werna-werna. ki pancen wong Bacanya simple. aku ki pancen wong ora pede. Nek pede niku ora percaya diri ya ora perisa diri. Waduh. Ajake iku tameng to le dandan. Ah, Edian kok tak goleke pelatih pengpengan. Apa? Suaramu tak jamin sesasi mesti apik iki sing Bonang Barung. Iki sinden piro dadi korban. Aja kaya ngono to. Nek tenan niki mboten jeneng ngelem wong pancen bocah niki paket komplit sing kula aturaken Nggih. kula. Mboten maido ya ditimbali mriki kalian Pak Dani ngregengaken swasana ndelalah ki ya iki pengalaman mungkin yang keberapa tapi ini pertunjukan wayang kulit yang istimewa. Iya. Sawise komplit sing dadi pirantine kawimbuan lembah manah. Nah iku lho Lembah dan Kuwi. Ngare kuwi Aja nganti duwe tembung aji mumpung Aji kung mumpung. ndak ora awet. Adigang, Adigung, Adiguni. Adiguna. Iku iki. Adigune. Bahkan Ger sing simbah ulingi ngono kuwi. Nggih, Mbah. Matur sembah Lembah nuwun. manah nyang Nggih. sapa wae sing semrambah. Nggih. Karo kanca pengrawit ya kudu lomo. Omo, dadi sok ben ki ana kancamu sing nikah ya disumbang. Iki lho Durmagati. Alfian. Iki arep anu duwe gawe arep anu apa kuwi boyongan nganten. Mboten sias. Sida ora ta, Mas. Siap. Sido. Sida. Sido boyongan ngenteni diusir maratuane. Aja digarapi to Gong mesake. Mas Pian, bar niki nggih merit. Sapa? Mas Wis merit tanggal 5 Juli karek ngunduh ning gone sing Oh, lanang. ngunduh. Ijabe wis. Nek ora ndang diundhuh ndak dipangan codot. Kok lagi merit piye? Sarapan bola bali kok merit. Lah aku Raga. ora diundang kok.
Ora Halus. ya aja kowe iki jare wong cukup umur kok meritke diundang. Lho lah apa ta? Melu ndongake apa ora entuk to? Oh ya entuk ya. Iya. Tak kira pas mau kudu. Ndang diunduh selak dipangan codot. Kuwi karo codote wis plek lho cah kuwi. Ya. Nggih. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. ket mau sore dilem terus janan. Lah terus Ket piye? mau sore ket limbukan tapi ora disangoni. Mek dilem tok i. Lebih milih mana? Uang ki maksudmu sangu ki uang toh? Heeh. Kowe dikasih uang dengan dikasih ilmu. Pilih di. Dua-duanya. Apik. Ya wis tak njaluk kono. Lah kan sing ngelem sampeyan. Kok kon milih kok. Pilih itu harus satu di antara dua. Lah kalau bisa dua kenapa harus satu? Itu serakah. Wong yen serakah Ya adoh tidak serakah. Sangu karo njaluk ki beda. Kan sampean kan tak anggap mbah. Dadi mbah ki kudu nyangoni putune. Arep nang mbah ki ana step by step, ana bapake sik. Mbah Hanam lho wis nyangoni. Bapake urung. Oh Mas Bayu, Mas Bayu bendina wis nyangoni. Apa? Pak Bagong urung. Mbah Hanam wis nate. Bareng tak ada Pak Bagong urung yo delokke dhuwur. Piye? Aku to? Heeh. Kirim rekening nduk jaman saiki kok diwenehi lung saru dinulu. Kiuris ya, Pak. Kiris ra masalah. Ayo kirim ana kirik. Apa jenenge? Apa? Kiri. Jenenge Cokris. Aduh blawanan sakarepe dhewe. Wis. Oh, angele jamak. Aku nu gaptek kok dadi ya sapa anane wae. Ngene, sakwise ngerteni kabisane putuku wedok. Iya nggih. Bangsa lagu-lagu saiki mbok coba Mbah Semar di paringi pisungsung sinom parijata. Weh. Ya, Ben ora maido karo putuku. Ora entuk nyawang kono. Sinom parijata niki, Mbah. Sinom parijogo. nggih. Ayo. Yang bisa anu Sinom nyamat mawon. Oh, sinonnya. Oh, pelok. Boleh. Niki padha samane mawon. Nggih, nggih. Soale sinom parijata nandet dereng kulak dirasake. Ya. Sing penting sinom. Lah sing gunang di Freddy pindah pelok. Sing benak jenenge Bendi. Freddy ya Freddy. Padake bedokar wae. Sesuk mayang lho kuwi. Wah ta. Heeh ning Gamongan kok postere wis gede banget kok. Muga-muga udan ora ngecak aku. Aja. Sake. Oh iya, sukses. Ya, Kak Niken kaya ngapa? Sinom nyamat. Ya, mangga. Sing putri sregep ngaji pancen ya ngono sahadaten loro ing warnane mundhak sahadat tauhid lan sahadat rasule. Sinom ki dijogeti kita ya penak ya kok. Oh, nggih. Kita mau dijogeti kita penak nggih mau. Aja meneh kok sinom, tuwek wis dijogeti kok. Wis kupinge mili wis ale. Wong sinom kok sinom. Oh nggih. Alah. Ayo joget. Ngapa? Bener mangkono
ringkas kelas iki elok, lagu-lagu saiki ya hebat. Wah, jan mumpuni tenan. nggih. Tenan saestu mumpuni. Pak Nom badhe nyuwun pangapunten kalian panjenengan kula. Napa? Dek Bayu nu lak sadis kula kinten turun panjenengan jebule turun leke niki. Ora sinom nyamat tok kon jogeti ra wong Lho niku kejem. nyandak ora aku nyandake nek isih urip kok. Ora iki lho lekmu merintahku joget ku lho. Iki tak kira kowe iki kejemu turun bapak jebur turun lekmu. Loh, aku ki minangka srana utawa dalan, antuk pas tujuan. Saiki tak njaluk pas tujuan sik. Mas Bagong. Setuju. Wis ngoten mawon. Mau semar pripun? Cocok. Lho, piye? Piye? Salahku apa? Wong telu setuju, aku ikut. Ya. Ya nduk. Ora usah datar koso atine. Yen kena ya diladeni, dijogetine ora ya blung. Iki lho. Turu wae. Iki lho, wong ki aja kejem-kejem kaya kowe wong loro. Iki lho Pak Anom lho, nadyan alus ya kejem. Ning aku setuju nek kowe joget aku setuju. Lah ya ora. Ya ora. Ora wurung ya kon joget. Ya, ya Mbak Diken. Kapati Iya, iya. Iya, iya, iya. Wajib poso tumrap lanang wadon badane dadi sehat imane tambah tangguh. Yo. Gedimen. Apik ya suarane niki jan. Wah, saestu. elok tenan. Nggih mau nggih, nyenengke ya mau. Iya, heeh. Wah, saestu kok mau. Piyai pancen ya serba bisa tenan. Tunjukkan pada dunia. Loh, iki ngapa? Kowe nyetrap wong posisi sik meng telung kok ditinggal ngobrol. Lanjut, Mbak Diken. Di, Predi, bantu aku di. Predi. Kayak batu, Predi. Predi. Tindak haji mring bakae lamun wis kuwasa. Rukun Islam jangkep lima iku yati wajib pira enggal dan tindak Gumun ku lho, Gong. Sak solahe sak keplakan kendang model piye kok dijogeti kok ya penak ya. Wah, wong Mas Garing ku piye sing elok. Ha iya, adikane iki lho. Lho aku wong dadan lawange tak jogeti kok. Lho iki wis kulino kuping, wis kulino wiwit cilik ngrungokke kendangan. Samu barang mesti tak jogeti. Dadi ora kena kok ae dhewe iki. Wah, Master Planet teko cah. Ya sesuk ira-irane kei lampu ngono kuwi. Ya. Malah apik kuwi timbang pelawake ya. Apik lho, urung enek lho. Kreasi Mas. Gareng ngono kuwi ngene ya. Dereng enek. Urung enek to, Ken? Urung enek to, Ken? Yen aku ora sirah sing tak kei lampu ora. Apa? Telak. Dadi anger mangap blur. Kayane wata kawaca e. Aji gineng. Kaya naga. Kayak jigining. Ayo. Maka, ayo man kece main melu joget ayo. Ama. Iyalah.
Terima kasih. Nggih. Makasih ya Mbak Niken. Nggih, Kelas iki ora ditinggal, lagu saiki ya mumpuni wis. Awet to dadi wong sing kondang tur Amin. manah. Tujune aku atiku seneng nyawang Niken kono iki jane anyel karo sing gendang-gendang iki. Kanyel. Mau ning joget aku ki do lemes lho. Bareng ana mercusuar ki mau. Semangat ra jamak ning gendang. Mercusuar ki apa? Iki sing tugu ning ngono pinggir laut. Sapa sih sampean lokne kuwi? Oh, kuwi mau lho ning ndi mau? Kuwi jenenge normal. Normale, Mas. Kuwi jenenge manusia lampung. Lah, kuwi normal. Soale apa? Sapa wong ki nyawang keendahan ora disawang kanthi resep, ndadekke semangat. Coba sing gareng tok le joget. Ora semangat. Ayo semangate meneh yen gareng karo Bagong joget. Ya karek kongkon sing kiwa ki no, ya ta, Gong? Ha iya. Lah iya, ngopo. Kowe kuwi kok. Bola bolo. Kok dora akon aku ya. Ayo, aku anu wani. Aku ra wani ngakon bapak, wong aku kulino dikongkon bapak ngeroki. Iya. Bapake remene mung runtung sekop-sekop kok. Saiki apa-apa kok disekop ae. Nggo Anu menggembirakan nggih Pak nggih. Kata orang Prabu nyawa. nyambung umur. Nggih, kata orang semakin banyak kita bergembira, semakin sehat dan semakin panjang usia. Bahagia kuwi adalah obat. Obat. Oh, kuwi. Iki ora jeneng aku arep piye-piye, anakku ki cah medis loro-lorone ora nganjurke aku kudu ngombe vitamin, kudu kene ngene ora ning butuhe anakku ngandani. Sing penting bapak ati lan pikirane happy, wis ditanggung sehat. Sampeyan nek gareng ngene iki seneng ora Mas Atine? Seneng. Wah, ya nek awan kae gareng. Gareng. Hati bahagia. Ya ta ning omah gareng. Garengi sapa? Lho ya Wong awan anak-anak lho. ora ono sing nanggap kok wong gareng. Ora gareng ati lan pikirane kon happy. Ah nggih, heeh. Seneng piknik. Nah, Ah, piknik. iya. Lah niku terus dadi mboten Wisata. happy wong mikir ragat kok. Karepe iki lunga sing ora ragat ngono ta. Oh eneng. Ora ya ae. bakune iku. Nggih, niki mau diaturke mo. Pun. Iki yang ning Nawala Tembing Pangkon. Napa Rama? Wis kaya wayang wong. Geget sak. Tombo kangen utawa lagune Grigis. Ya iki lagu apa aku kok lagu. Grigis. Oh, Oh, nggih. Grigis ini. Niku lagon saniki mo. Napa sing Oh. sing untuk gruwek kabeh iki Grigis. Iki iringane apa? Tombo kangen niku saenipun kur mo. Kur. Nggih, dados Ora iringane apa? iringanipun saged dipun campur ing antawisipun Campur saren Rama. campur sari. Campur sari. Oh ngono. Tombo Nggih. kangen yen Grigis niku beduk jazz tok. Ya apa to kuwi? Ya apa? Barongsai. Sik aku urung tau krungu sing jenenge lagu Grigis Lah iki kene apa? Kok coba Pak. Niku Grigis Banyuwangen mo. Oh Banyuwangen. Banyuwangen. Coba. Ken Niken pinter, Pak. Niken nadyan Iki lari anu putuku niken bisa iki ya. nadyan Kediri ning berbau Banyuwangi. Wah, seneng. Ayo Ken. Wis. Yo. Pokoknya aku ning mburimu. Ayo. Ya. Heeh, idaan, kok idaan. Ya. Bangga. Atur ki, Nger. Ayo Nggih. sadis. Niki sing nyuwun spesial kagem Bunda Vivi. Oh nggih. Oh, Bu Anom, Mbak Budak. Anom. Oh, Mau sing nyuwun anjene Bunda Vivi ya. nggih. Supaya ora kesel, Nduk. Dikancani piye? Dikancani sinten? Kayak ana Mbak Mufida kae. Ayo Muf dikancani Muf. Nggih, Mbak Ah, Mufida. Ken, ayo muspida ke. Mufida. Mufida. Oh, tak kira muspida. Kuping nek bosok. Lagune Tak kira musyawarah pimpinan Grigis. daerah. Mbah Hanam sampun Mas. siap. Arep ngopo kuwi? Arep ngopo aku? Sekap-sekap. Oh, aku mau ngentut tok. Sekap-sekap. Aku tak ngentut wae. Ngentut iso badarke durga kok. Dadak sekop. Ngentut wae ampun tutku kok. Sudah gerigisnya. Iki mau lagu Greges. greges. Sampun apa malih, Mbah?
Isih koyo aja lumur isih. Oke. Aku itu ngelmu anyar. Piye? Perkara lagu iki diajari sinden-sinden. Piye ta? Piye, Dok? Aku nyanyi. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Ya wis ngono tok wis wong iki jogetane. Iya, Oh, iya. wis iku rung tak ngerti. Mas Bayu yo joget ngono. Benar, ayo. Ya ora Nyanyi, iso ta, nyanyi, ya. Dok. Wis nyanyi Ora ayo. iso. Ayo. Ya nyoto. Apa? Ya nyoto Ngene pamir lho. ayo. Kari manis. Ndang Terus? karo diterone. Ayo. Ya ayo apa? Piye ayo? Ayo. Kencing manis. Untuk kencing mana? Oh, kencing batu ngono lho kok. Oh, Mas. Ayo. Ayo velocity-ne piye velocity-ne? Kari Manis. manis, kurang manis, tambahi gula. Anu Ora delok TikTok ku. Wes ta? Romo saja ya. Iki mau begitu. Aku mau ngentut. Ora begitu Mas Bayu joget ki Romo ngene iki. Jebul ngempet Wis nguyu. ben seneng atine. Nggih, pancen sak lebih modele ngoten Romo. Iya, Kita iya, nuting iya. jaman kelakone Bener. ning ora nganti Kebablasan. kebablasan. Ya, Iki Masih di dalam bengke pekeliran. Nggih. Ora apa-apa. waton niku tesih ditabuh kangge gamelan Nah, diringi gamelan. Kuwi nyenengke. Niki. Wah, jan. Kesehatan Mbak Ida Lala. Ida Lala. Isih ono, Mbak. Wah, iki Niki yo. niki gopo ki? Mbak Dadan Ida. ayu-ayu lungguh tok. Iki ngapa ta? Kok nesu ki ngapa? Ri aku kemringket kono ki. Ngono tok iki. Ya saiki kowe tak wenehi anu panguwasa Dole Gareng kowe apa nyang opes. Bakmi godhog. Suara sinden kok. Oh, tak kira panganan. Bisa bakmi godhog iki lho. Iki ana sing ngersake jaipongan lho. Oh, lah iki. Bimbinge napa nderek ya Mas Petruk? bajing Monggo, luncit. Monggo nderek. Ayo. Bajing luncit mawon nggih. Baju loncat. Nggih. Boleh. Oke. Kene iki ana ratune Sundan kuwi. Oh, Mbak. Suci Mbak Sang Primadona kuwi. Mbak Suca. ya. Suci Salihu. Ayo. Niken Salindri karo Suci Salihu. Ayo. Ayo Ci. Ayo. Ayo bajing loncat. Nek sing bawa suci aku gungan. Nggih. Gungan bapak lho ling. Kae anu bawane Cahya Sumirat. heeh. Nggih, siap. Terus sing beksa Mbak Ida. Mbak Ida. Karo Niken. Wah, pasangan senior junior. Ya karo Terus- gareng barang. Oh, Nah karo ini kan lah gareng piye? Lho aku bedara. Lho kisah iso. Bedara. Ora iso. Oh, tontonan iku kudu ana bedarane. Ora iso. Mas Gareng joget setuju nggih? Ya ora gelem joget keroyok wong semene. Aku pokoknya aku kepengin krungu Pak Dani setuju apa ora? Ngono lho. Iku nah setuju. Dos putih Pak. Lah Wah, Mas Doni iki cekake Kula dukung. Ya, Mas Dani Mas Hari kena sarujuk no. Sohib Eh, kok. Pak Dani ki ora sarujuk, sarungan ki lho. Sarungan. Ayo, Mbak Suci, ayo. Ayo, kene. Ayo, Eh. Mbak Suci jumeneng sisan ayo. Ayo ning Kene. salon 3 jam mau ngarep nggodhok ayo. Ayo Ida. Kene. nganti remuk pokoke ngegareng tekan iki. Ora apa-apa aku Mbak ning Suci bawa nggone sedulur dhewe iki santai kok. saranku 3 menit wae ya, Mbak. Apa kuwi? Bawane. 3 menit iki wis suwe lho, Nduk. Oh, 3 menit wis suwe. Oh, Ya, 3 detik ae. Aku Kowe ra bawa malah ura-ura nek lumene. Ya, monggo diaturke bawane Cahya Sumirat. Mbak Suci. Palingan. Nah. Monggo. Yuk. Ya, Mbak. Monggo, yuk. Bisa
Buka celuk Mbak Suci, ayo urut saka Mbak Ida, Nduk Niken, terus Mbae kae, Mbah Gareng, ayo. Mbae Semarang. Mbae Semarang. Ayo. Monggo. Wi aja nganti lali Mbak Yai. Mbak Yai. Mbak Yai, ayo. Yuk, yo diatur kae. Bajing hujan, bajing hujan, aduh, abdi kepat mesai jadi harga. Bajing loncat, Yo, Budi. Mas Gareng. Ijit bertiga, yo. Mbak Ijat. Mas Gareng siap. Yo. Oh, elak lah segene. Saestu. Alhamdulillah. Mula ora yen bangsa manca padha kalau Kepencut. kepilut Nggih. kagunane Nggih, bangsa kita. anu rasane kecekel disawang ya becik gitu. Iki mau rak saka laladan Sunda. Nggih. Mbok dibablaske yang Jawa Timur yang pojok sisih wetan. Oh, napa? Banyuwangi. Oh, lah niki tetep Banyuwangi, Pak. Alah sing nawak-nawaki saja. Nek kancane lungguh kok ya seri kae. Koordinator kok. Ayo. Dian, Mbak, ayo Ngapa ngapa kowe? mriki, Mbah? Oh, Nom. Coba aku diparingi lelagon Banyuwangen. iya Banyuwangen rak akeh tunggale to. Oh, judule napa, Pak? Apa wae coba Apa wae? Gerajakan. Gelang alit. gerajakan sing tak seneng. Nggih. Gentenan anu Mas Gareng, nduk niki men istirahat sik, engko bar iki jumeneng neh. Oh ya, iki dita Nek sini kene ora duwe anu kesel mbok ya wis ben arep
Anu Pak, Teruske. niki wau niki lho keluke niku. Sapa obong-obong iki? Udut apa to iki kok iso keluke wong ngene iki? Udut sak pabrike dimut kabeh. Wis ngerokok ora ngekeki keluke ning kene kabeh. Ya. Coba karo gentenan ya. Karo monggo. Nah, aku tak nyuwun anakku lanang bontot kuwi ben ngendang-genti. Siap. Heeh. Ndi Tat? Lele, Tat. Tat, ayo Tat. Tat, Mas Pedro, Pripun? karo anu nggih, nduk Mufidah ya. Oh iya, Berdua. ayo move. Ayo kancane Ayo oke, move. Pak. Ayo. Ayo move. Iki presidene ora kaya adate komplit. Pok multi, Plit. multi sedaya niki. Nggih. Nika sing pojok niku kejaba nyinden ki angkat-angkat gamelan iso. Ngenyek. Sia-sia. Oh pegawai RRI kuwi. Engko aku arep pengen anu Mas Gareng, ora ketang pisan tak duetke Mbak Miyori karo Mbak Niken. Kowe iya. pengen duet karo Mbak Niken. Oh nggih. Oke. Bariki. Bariki. Bisa lenggah anu. Tasih. Tasih. Ayo Monggo. gerajakan Gerajakan. Banyuwangen digayengke. Monggo. Dibawani napa langsung? Langsung mawon, langsung mawon. nggih. Langsung. Oke, ayo. Sini ayo. Monggo diaturke. Ayo Mas Bontot. Oh, terus anu sih naleni gulu sing ngendang. Oh. Sikil kok gulu. Iki sing ngendang ganti botok to. Braja Musti sing ngendang. Botok apa bontot. Krunguku botok. Wah, dung deng. Lho jane kendangane apik Freddy yo, Di. Kali aku kendhalane gugah wong 10. Ngalem kok geger pamane lagi tangi. Lah wong anu engko sing bener lho. Nek boten ngantuk le muni ngono. Nggih. Ya kok nek boten Monggo. ngantuk. Siap Mas Bontot? Yuk. Monggo yuk. Kerajaan
Iya. Terima kasih. Terima kasih. Elas. Wong ki nek seneng atine. Nggih bangun kok ora krasa. Lah, tenan to. Ki mau janjane Rama ki mau aku engko sedhela wae ya Le ngono ki. Ning alhamdulillah nek ngono ki jenenge Gong Rama ki remen utawa demen. Atiku seneng ora kaya bengi. Bahagia. Lah niku angger panjenengan bahagia kula ki nderek bahagia Rama. Ya, saya seneng atiku marga aku ditimbali karo Kamas Dani. Nggih. Penghormatan nggawe ngaku dole. Nggih. Ing atase Semar wis tuwek kaya ngene isi dikersake Lho Pak, sowan mrene. Pak Semar niku nggih pancen tuwek. Ya mongso Ya, ngene. dole, heeh. Lah ya ora bener aku. Bengi ngomong Nek Semar pancen tuwek, nek Gareng ra tuwek kok. Ya iya. Lho gareng ora tuwek piye? Ora nganggo tuwa kok pokoke.